Kerajaan Majapahit. Urip Pasawang Raja sing duweni jeneng Raden Putra didampingi seorang permaisuri sing becik lan sawang selir. Sing ayu jelita, nanging selera ceterding putra duweni sifat iri lan dengki adep permaisuri. Dia merencanakan mubarong sing elek tumika permaisuri. Sumawur cahya lintang asri rinengga ing awang-awang. Permaisuri dina iki kok ayu men. Alah, baginda iso ae. Piye kabar kandungane? Alhamdulillah sehat, tapi aku saiki rada munek-munek. Ya wis dijaga wae kandungane. Insyaallah baginda. Udah aku sing iso dadi permaisuri, wis ngerti lah aku ayu. Kudune aku iso nyikirne. Tabib. Piye, Slir? Napa sing bisa kula bantu? Aku duwe rencana video nyingkirne permaisuri ning kerajaan iki. Apa Slir yakin apa nyingkirne permaisuri teko kerajaan iki? Iya, aku yakin banget. Raja awakku kerasa lara banget. Anak kerajaan apa seleraimu kok pucet banget. Ora ngerti rasane aneh banget. Ngawal. Delok nang tabib. Nggih, Raja. Tabib, ana apa sing kedaden ning Slir? Ana sing ngracuni wedane Slir. Wonge ora liya, yaiku permaisuri. Ora mungkin. Ngawal. Delok nang permaisuri. Nggih, Raja. Wes saiki metu kok kerajaan iki. Ana apa Raja? Kula mboten ngepas niku. Respon permaisuri. Dengan dan bagi mawon, lo boten mateni jenengan. Ya wis, pengawal saiki bali ning kerajaan. Lewe Yasin anake raja. Napa nggih, Bu? Iya, le awakmu ki anake raja Majapahit. Nggih, lek ngoten kula tak bidal teng kerajaan Majapahit.